ampun. Nek bengi melek. Nek rino turu. Sing ana malah gawean blas. Nek gawean turu ya bakal rantuk rezeki. Uduk loro ya tak mangan kabeh. Bapak tangku kaliren yo gan. Ngolah-olah dhewe. Rabuta aku ngolah-ngolah mau pakai gawean turu tok wis kondang asane. Sesuk dumbar-dumbar kok ape ra apa-apa. Wong lanang ora nyukupi wong wedok. Gawean turu main. Ape manopo ngono anggere dina. Cuman kok terteran uduk iki mang. Ra ono ora mangan. Lho, iku marah gelem tangi tenan. Jenenge wong lanang kok iso dendelemen. Stop it! I can't take it anymore! Look at you, Mom! Apa dik kok. Jenenge wong kok turu ra tangi-tangi. Lah mbok salahno terus urip kok gawe lara terus apa-apa kok lanang. Lah terus nek ra wong lanang sapa? Wong sing gawe urip nyantai kok. Aku gawe nyantai ngene kok ora digawean kon tengok-tengok kon cangkruk nang warung penake mbok kon apa? Lah nek tengok-tengok iku apa beras yo ora tuku. Manganemu nganggo beras ta apa aku takok, Mas. Mangan nggo sego. Lah nek beras ora tuku mangan teletong sapi kok nek ratan karek ngrawuki. Look at you, Mom! Iku no enak digoreng. Ra masuk urip iki. Engko ono sing salah terus. Wah. Ada uang abang disayang, gak ada uang abang gerendang iku. Daripada pusing-pusing ndeng ngetokno mano tak dusi tak gawe mangan. Bujil. Jago ngomong ceklok ya. Wah. Bujil. Ayo mangan sik. Mangan sik il. Bujil karo pam-pam. Dan ini gawean. Tak itu masih manuk. Buta mangan ora? Lah gawean kono iso le, Mas. Engko ngono kok ora buta mangan ae. Iki nabi ku mati bojone anake wong. Kok ora tanggung jawab blas bentukmu. Dah loro golek gawe-gawean. Ngono lho, asal duwe nang omah turu, gua turu gaweane. Sakarepmu, tak ngurusi kowe. Ya genah kok piye gawean. Zaman saiki apa-apa duit.
Lah ngono ku nek ana usaha lah entuk kerjaan lah. Ora duwe nek omah tok ngene iki gaweanem. Usaha apa usaha? Mati wong wedok umbah-umbah isa-isa dene piye masak. Masak nek beras ana sing dimasak. Modal ya kuwi. Suwe-suwe aku iki stroke, nak jantung terus kendhat. Truk ya mbok gawe-gawe dhewe ora salahku, Mas. Sisa tok. Ora. Sisa pitik iki kan timbake. Saya kira pitik ngene modele. Banget temen itu. Ambil aja hikmahnya. Dunia ini bagaikan apa? Rambut. Nyambel dhewe lah. Lombok-lombok tok lah disabel karo moto wis cukup. Enten apa tuh ora gawean. Dan dino diseneni wong omah terus. Rusak tenan awak iki nak ngene ya carane. Ngono salah, ngene salah. Sing bener kepriye? Rasakno iso. Tak kerjaan iso. Aku kok seneng terus. Ora wani ngarep ya limpe kok nguri. Wani slet dirai. Manang ndi sing gelem kaya aku ngene iki gelem nyambel dhewe, gelem apa-apa dhewe. Seneng-senengan yo oke. Jen awak dhewe memangsani ra nyukupi wong wedok. Namanya cobaan itu ya ini harus dinikmatin aja. Tuh. Cowoknya dadi loro. Ya, Dek. Cowoknya tegel dadi loro. Alah, wis ra itu badok iki. Itu man letong tenan iki. Bakal iki udah diulek bojoku malah iki. Wis. Halo guys. Ojo lali like, di komen, di share, karo apa iku jenenge di subscribe ngono ku lho guys. Ojo lali yo wong bento iki lho. Kocrok.